Oh iki lho, di wong lanang blas nanti pikiran. Wes kere ra kerja malah ngesot karo situ. Aku jalan kaya saiki. Wes ra kuat. Cerai yo cerai. Kamu terus kata tangkeman. Kowe dadi wong wedok ora tau belum omah. Malah sibuk ketokan. Wes, rasa pati ning ngarepe anak. Anake ben simbah sing gedheke. Waktu aku wis gede iso ngelih. Salah elek sing lain